bisa malah kok ditabrak nang bujai terus nek. Kepala perahu biasa gitu lah, tetek tinggi ya tadi. Kuwi jenenge buah apa, Kang? Kiwel. Kiwel. Iya. Apa enak? Ya, kayak kae lah. Kolang kaling. Ya kayak kae lah. Kiwel. Kayak kiwel, kayak kiwel. Apa enggak ditutup payu kuwi ya? Ya payu bae. Ki termasuk buah langka lho anane nang Ciaur. Ciaur. Kayak kelapa persis ya. Tapi kayak sudah tua loh. Ya. Nah, banget diri-diri diri. Ternyata apa sih degan sing arek nang digan. Kudune sing degan. Degan ora karo pangan, guys. Apa? Lah iki kudune nek nang ilmuwan iki diteritimen kudu dilengkap apa carane iki. Kayak sawit ya. Iya, jadi bisa memanfaatkan nang alam, hasil alam. Mau sawit beda sih, nang apa kubel orang sih, sih gitu gini juga sih. Kudunya nang tak nengak kena.